mulane jenenge seorang laki-laki milih wong wadon tiang estri, syukur ayu, syukur sugih, syukur keturunan sing apik. Tapi kok umpamane tiga-tigane mboten nonton, sing terpenting seorang suami matos tiang estri niku sing ngerti agama. Nek wong wadon paham agama, dididik dadi wong wadon salehah, insya Allah gampang. Soale anger wong lanang kok milih wong wadon mung sekedar dirah sugihe, ya pancen seneng pak. Wong lanang uli wong wadon sugih, tapi resikone gede. Wong lanang kok mbojo mung sekedar golet sugihe sing wadon. Amang kok wong lanang niku kudu bisa nyambut damel, iso duwe inovatif, dedikatif, kreatif. Aja mung sekedar wong lanang niku dompleng. Pamaning ke musim corona pak, jenengan dados petani sing semangat. BLT nampak, PKH nampak, saben rebo sembako nampak, sing nampak. Sing ora nampak keprimen puasa. Sing ora nampak rasa cilik ati justru kuat jenengan. Duwe prinsip, oh nyong ora nampak PKH, ora nampak BLT, tandane Gusti Allah nilai nyong ke wong sing mampu zahir batine. Allahumma. Amin Allahumma. Semangat dadi wong lanang aja mung ngendel-ngendel na BLT karo PKH. Plompang, plompong, kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk, kayak petelesan kotor, nyepet-nyepeti mata. Jangankan bebojonan lebih sugi sing wadon, lagi lebih kuasa sing lanang, lebih sugi sing lanang, be kadang-kadang wong wadon waning gentak sing lanang. Wong wadon kayaknya sing kaya gue pak, seneng nyentaki sing lanang. Oke? Okay? Di wong wadone. Dumayu, dume anake wong sugih, seneng nyentaki sing lanang. Mulane sing ganteng-gantenge lurah si gedong, sentak nang sing watunya sing lemporok. Sing ganteng-gantenge presiden, sentak nang si watunya kaya kisut kaya dompet bodol. Apa maning lebih sugih sing wadon? Ya Allah, mesti sing wadon semakin nemen. Sekali terbentur ana masalah di dalam rumah tangga, mesti sing wadon ngodek-odek. Totokan weh. Sing wadon nyepel nang sing lanang, gone ngomong seketak-ketak, "Pak, Rika rasa kaken model." Rika bojo karo nyong kan mung modal kolor-kolor tok. Wong lanang dikados niku kaken nlangsa mboten, Pak. Nlangsa ki deleng wong lanang bireng-irenge kaya kiye. Kulit irenge bapake ki wong lanang nggo tandange suk nang akhirat. Tanggung jawab penggone dadi seorang suami niku luar biasa. Nek wong wadon ki aja padha nyepelana karo wong lanang. Wong wadon padha wani karo sing lanang. Udah wong wadon kene kono. Sor langit adoh. Jenengan mbok baju pitung lemari. Fatayatan seragamnya ana muslimatan ana dewek gurung rebanaan ya gawe seragam kondangan klambi pitu warnane beda kabeh. Aring pasar nganggo daster jemput anake sekolah nganggo seragam beda ke wong lanang deleng ke 2017. Nggo hajatan, nggo kondangan, nggo takziah, nggo jamangan masjid, aring warung, aring RT-an, sampai dol piti karing pasar klambine siji kuwe bae, pe gambar parte. Mulane tiyang estri dadi wong wadon kaya dene buah sitoh, Bu. Ya Allah, buah sitoh niku ngendi ka ora apa-apa mumpuni bojone nyong dadi bakul kopi. Nyong ya bersyukur walaupun nyong durung diparingi keturunan. Sabare nyong, ikhtiare nyong muga-muga dadekna pahala kowe puasitoh, Bu. Jan ora wani gentak sing lanang.
Pak Sadiq ya adem, ayem, tentrem, walaupun nun sewune durung dipari keturunan. Lah tangga teparone ya pada sing jaga lesan. Ana wong urung dipari keturunan bojo taunan, tutuke ngene takon kuwi ngati-ati. Beban mental, Pak. Wong nyung urung bojo ditakoni bojo be mangkel nyung. Bojo niku ora mung sekedar setahun rong tahun, Bu. Orang ngomong sekedar seneng-seneng. Jenenge wong bojo kuwi nggo selawase, nggo seumur hidup, bahkan diranggo sa akhirate sing dikepingin mbangun rumah tangga, tangga-tangga yang menuju surga. Mulane milih bojo pun yo kudu ngati-ati. Ulih wong wadon milih, wong lanang milih ya ulih. Lagi milih kipas angin tuku ben milih sing apik. Betul, Pak? Ana sing ngomong mulane mumpuni dadi wong wadon aja senang pilih-pilih. Kok malah bojone dadi yo nggone oli jodoh seret. Hello. Buat anak kok coba-coba. Lah ngger mung sak anane bojo, lah enggane apa gerandong anyang-anyangen. Sing dipilih ya kan ora, Bu. Jenenge miliki pasangin be, kudu milih sing apik, sing berkualitas, sing apik, sing tahan lama. Kipas angine sing kuat, sing awet. Jare sing dipilih sing demagang, jere regang gawa rupa. Kuwi milih barang, Pak. Pemilihe sing apik. Lah apa maling milih bojo. Nyono mbek 26 taun, guys. Insyaallah urung diarani tua lah ya, Pak ya. Dereng kan nggih. Lah ya mulane non sewu sangat ana sing ngomong jare 26 taun ke wis prawan tua. Ke taun 2021, Pak. Jamane jenengan alit mungkin wong wadon 12 taun, 15 taun bojo niku normal umum. Tapi niki taun 2021 wis ora ana basa prawan tua, hello. Takon ngati-ati ana prawan tua nang kene umpamane atau wong ora bojo-bojo ya ditakoni ya muga-muga sampean diparingi imam utawi diparingi istri ngenjang wong wadon sing bisa ngimbangi sampean, imam sing bisa ngimami sampean dunya tekan akhirat ya didongakna kaya gue. Wis ngerti-ngerti urung bojo takon boy. Sing ditakoni beban mental. Semanten ugi wong bojo taunan kok durung hamil-hamil, nggone takon ki sing ati-ati, lisane dijaga. Pola ana maning sing ngrasani ya Allah. Wis taunan bojo ra meteng-meteng. Wis sing wadon sing mandul apa bojone sing lanang sing ora urip. Larati sing ditakoni, Bu. Gone ikhtiar pasti ya luar biasa. Tujuane wong nikah salah satu gale kasratu annasl. Kepingin meneruskan darahnya, kepingin meneruskan generasinya, mesti gone donga ora kurang-kurang. Gone gawe model wis karo kemurep, karo miring, karo melumah. Mesti ya dilakoni. Mertambah takon naring tabib, paring kiai, ditakok naring ngendi ora, mesti nggih ikhtiare luar biasa. Kita kan tundonga kena. Pamane ku durung ngerti takon karo wong nun sewung ne takon. Alhamdulillah jenengan putrane pun pinten. Aja takon duwe anak apa urung salah. Ngene takon seniki dirubah putrane pun pinten. Kan kana legawa nggih niki nun sewu dereng diparingi amanah. Nggih kula nyuwun dongane sing takon ya dadi kepenak, sing ditakoni ya jawab enak. Leres. Kula nggih nyuwun dongane. Akhire jenengan awe masukan wingi dulure kula nggih wonten, Pak. Sing anu taunan ora hamil-hamil, durung-durung duwe anak nganti 15 taun, tapi mertambah nang gone tabib A utawi takon karo tenggone Kiai B nun sewu. Masyaallah wasilah lantaran gone takon karo Pak Kiai niku njur beberapa bulan kemudian niku njur diparingi momongan. Monggo mbok pilih badhe panjenengan silaturahmi wonten mriku, muga-muga dadi rejekine njenengan diparingi putra. Kuwi wong jaga lesan. Mulane niki Pak Sadiq Ibu Wasitoh ngawontenaken ngaji niki dudu lagi sombong, dudu lagi pamer, saking senenge dadi warga Nahdlatul Ulama.
kepingin nyambut wiyosan dalam Kanjeng Nabi, ngumpulaken warga masyarakat si gedong, ayo ngaji bareng-bareng pengetan wiyosan dalam Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Bu, ibu, jenengan maulidan kan ora mung bulan Rabiul Awal tok. Betul? Wong sejabane bulan Rabiul Awal wong NU niku paling seneng selawatan. Ngundang sing tuduror teng dalem pada duroran pada maulidan. Leres. Ora mung bulan maulid tok. Tapi nun sewu jenenge wong tua. Aku urung duwe anak be kepengin banget duwe anak bareng wis lahir kan. Masyaallah ngene digodhong-godhong. Nganti diake kowih, nganti dislameti, nganti diparing asma sing sae, sampai ulang tahun bedi dirayakna, saking senenge nyambut kelahiran anak. Lah apa mali nyambut lahire Kanjeng Nabi. Wong duwe anak be, anake nangis ngene ditembangi luar biasa. Ngene nembangi kanti basa sing sae karo dikudang. Ta lelo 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 ledung. Cep manang, ojo pijer nangis. Anakku sing ayu rupane, yen nangis da ilang ayune. Kalau dipok-pok iki kan ya karo latihan disit. Yuk, ora apa-apa kan, Pak? Betul napa-napa kan? Iya kan latihan ben ngesuk mandan lemes. Tak kadang bisa urip mulya dadi yo wanita utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi yo pendekar agama. Wong tua saking senenge nggone ngudang anak. Lah napa malih kita dadi wong Islam Rabiul Awal niki saking senenge nyambut wiyosan dalem Kanjeng Nabi nggone ngudang karo estestu njaluk syafaatipun Kanjeng Nabi karo gemar seneng maca selawat insya Bu Ibu Bapane Assalamualaikum. Jenengan kepingin manjing sorga napa mboten? Pingin sebelah kanan ibune kepingin manjing sorga? Kepingin. Pak Banser kepingin? Pingin. Pingin apa? Sing genah pangan pingin, pangan pingin. Pingin mumpuni. Ya Allah Pak Banser, maaf ya Pak Banser, aku enggak mau jadi yang kedua. Bansere sangit. Niku asmane sangit. Lah ya wong desa kadang angel ngucap sangit. Akhire nggone ngucap sangit. Tapi kayonge seneng lho dadi bojone Banser, Pak. Nyong yakin 100% rata-rata bojone Banser lemu-lemu. Selena pandina-dina uli berkat. Semoga Pak Banser estestu ngurip-urip Nahdlatul Ulama ya diuripi karo Gusti Allah, estestu Pak Banser sing ditetepaken iman Islam ya Allahumma. Amin Allahumma. Kepingin manjing sorga. Amangka ya kula jenengan sedaya nderek syariatipun Islam nderek Kanjeng Nabi. Onten cerita. Ana nelayan gemar ngibadah, seneng maca selawat. Ning gara-garane piyambake nggone ngaji biyen durung tuntas, dheweke nggone maca selawat ngertine mung ngucap sallu alaihi wasallimu taslima. Dinten-dinten wis puluhan tahun dilakoni, Pak. Bahkan sedinten gone maca selawat sallu alaihi wasallimu taslima niku bisa pikantuk puluhan ewu. Soale piyambake
karo mlaku ya karo maca selawat sallallahu alaihi wasallim taslima sallallahu alaihi wasallim taslima karo dandani jala ya selawat sallallahu alaihi wasallim taslima sallallahu alaihi wasallim taslima karo nyebar jala ya maca selawat sallallahu alaihi wasallim taslima nitoriwak sallallahu alaihi wasallim taslima sallallahu alaihi wasallim taslima dinten wis dadi aktivitas. Sampai lambene lanyang ngantora kerasa wis uli pirang puluh ewu sedina selenggone ngapa-ngapa karo maca selawat. Lah akhirnya pada suatu hari niku nelayan lagi dandani jalane teng bibir pantai, ternyata wonten rombongan kiai niki badhe numpak perahu nyebrang teng pulau sebelah badhe dakwah wonten mriku. Lah ternyata niki sang kiai rombongan niku midanget niku nelayan lesane ngucap selawat. Saking penasarane apa sing diwaca, onten salah seorang kiai nyaketi karo nelayan niku. Bareng dirungok-rungok, nah ternyata mandanana sing kurang pas. Sang kiai negur, Kang Sardi. Sampean gone aja Kang Sardi, Kang Sangit bae lah niki. Ya sangit tapi udah sangit banser, sangit nelayan. Kang Sangit, apik nemen ya Allah jenengan gane maca selawat niki masya Allah luar biasa nemen. Tapi teng rungok-rungok nak, kira dana sing keliru lo Kang Sangit. Kue gane maca selawat dudu solu tapi soli. Oh, berarti kula salah, Kiai. Ya ora salah, cuma kurang pas. Sing bener soli ya Kang Sangit. Matur nuwun, Kiai. Ya wis ngono, dilanjut maning nggone maca selawat. Gaya ini kunjur numpak perahu, rombongan iki mangkat tenggene pulau seberang, si Kang Sangit langsung nerus nang nggone dandani jala karo selawat. Solu, solu. Solu apa soli miki ya? Sing bener soli apa solu? Karena nambah ditegur terus kelalen, akhirnya dheweke melayu nguber praune Pak Kiai. Dheweke pokoke melayu mawon karena kepingin bener gone maca selawat. Mbok sampai wis taunan eman-eman gone maca selawat kuatir salah, maka wis dibener nah dheweke kelalen langsung diuber niku praune. Dheweke melayu bareng wis tekan niku nelayane takon, Pak Kiai, miki sing bener soli apa solu? Ternyata Pak Kiai sing negur niku kaget tercengang. Kenapa sampai kaget tercengang? Si Kang Sangit nggone melayu niku jebure nganti orang ngambah segara. Mabur, Pak. Nggone melayu niku sampai orang ngambah banyu. Kula cerita merinding niki, Pak. Saking dheweke seneng maca selawat nganti melayu nguber praune Pak Kiai, ora kerasa ternyata orang ngambah banyu. Asline niku nggone mlayu nang dhuwure segara. Sang kiai kaget, njur piyambake mrebes mili, Pak Kiai nangis karo ngucap, "Ya Allah, nyong jaluk ngapura ya Kang Sangit. Jebule mangkom derajate panjenengan lebih dhuwur ketimbang nyong. Nyong jaluk ngapura wis negur sampean untuk jenengan Kang Sangit. Mbuh soli, mbuh solu, bener ngono." Gara-gara seneng maca selawat. Piyambake mau ngerti sallallahu alaihi wasallim taslima, mune belajar kawit awal terus dilantunaken jebule wong gone maca selawat niku Kang Sangit nganti ora kerasa, ora kober nggoleki alane wong, ora kober nyeneni bojone, ora kober ngotek-otek alane anak, ora kober nggoleki alane wong liya, mergo gone selawat ora mung nang lisan berarti niku. Gone selawat ya nang pikir wis temancep nang sajroning ati wis melekat nganti nyatu karo darah nganti melayu nang gone dhuwur segara dheweke ora krasa. Semanten iki wong maca selawat jenengan cinta kali Kanjeng Nabi kepingin mlebu manjing surgane Gusti Allah gone maca selawat ayuh gone maulidan diterusaken. Sejabane Rabiul Awal, sejabane kula njenengan sedaya pengajian tetep dadi manungsa sing akhlake nglakoni selawat.
akhlake nderek Kanjeng Nabi. Nek bener-bener cinta karo Kanjeng Nabi, insyaallah segala urusane digampilaken karo Gusti Allah. Amin Allahumma.